Cinta Merah Jambu, capcus kembali bersama dia Eka Mbak Menyo Bagas. Ya. Tak pedot. Mbak. Rapopo ekane jangkar gurine Mbak tapi diwadani Menyo. Cak ayune ngene le Caca. Niki petonan nganu Bu. Asline tiyang Sragen niki. Dek tamani sayang enggak Bu. Kowe lho ndecaki aku sungkan barang. Oh nggih, Bu sinten Maresmo? Bu Neti, Jiji matur suwun nggih, pujaning se. Napa, Pak? Oh ya, ngandani. Napa? Langene ngati. Oh nggih, nggih matur suwun nggih, Pak. Ya wis banyak sekali mbuh ngono. Eling-eling ya Nduk, aku lali ya Nduk. Langene ati. Pujaning se. Pujaning se kan. Sing siji apa mau? Langene ati. Kangene ati, mung bisa nyawang ngono iku lagune ya ketoke ya. Kangene ati sing piye aku ya ora ero nduk lagu iku nduk. Se. Apa sing lagune Cak Percil kuwi ya nduk? Apa sing ndi? Mbah, ora ero lho. Iku sida rondo Mas, kok iso. Kowe iki lho, aku ngerti nduk, sebabnya apa Mas arek nenek-nenek kangen rondo le Mas mesti Mas kowe Mas. lha iki ngarepku rondo Mas. Sing ndi? Iki lho nganggo ireng dhewe. Ngarepe miji ana iki. Nganggo ireng. Nganggo ireng. Waduh aku dhewe. Diaturi ya, lagune apa ya mau ya nduk ya? Cinta Merah Jambu. Niki kangene ati mat niku Pak, gantos mawon nggih, mboten mboten mireng niki, mboten nate ngapunten ya Pak nggih. Digantos napa monggo? Yuk Mas Ari dikasih. Terodoknya Wahyu, monggo lho. Digantos napa Pak? Tambal ban, nggih. Tanda merah, oke. Matur suwun Pak. Sembroyan. Tembak bari ya Mas. Kedel tembak bari bledos. Rinduku hanya kamu, rindu hanya kuku. Lihat pohon pisang, Sawer yo. hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja. Mohon perhatian. Kamu Mbak Niki yang minta lagu sampun ya. Soalnya sudah jam 1 ya. Kurang 5 lagu lagi. Mbak Niku sampun ya. Ngapunten nek kakak nggih. Tetap setia sampai mati. Yo.
Ser, ayo. Hey. Are you ready? Hey ha hey, hey ha hey, ha hey ha, hey hey, yeah. Ha ha, you ready? Hey. Yo. Sika. Ya. Hey ha, hey ha hey, hey ha hey, hey hey hey. Tampaknya lah. Iya. Matur suwun sawer-sawer yo. Terima kasih. Hey hey ha ha. Lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rindu hanya Wes meriah sekali DJ-ne metu yo nduk yo. Jos tenan ah. Tinggal 5 lagu lagi ya sayang ya. Ya mbak. 1 ada Tetesing Tresno. Tresno, 2 Manis. Manis. Pujaning Ningsih tambal ban tanda merah. Nggih, yo. Sampun nggih Mas nggih. Ngapunten nggih Mas, soalnya niku sampun jam 1 lebih nggih. Ngapunten nggih. Nggih. Yuk, monggo capcus kembali. Ada 1 buah tembang bersama Tetesing Tresno. Adon sa kita double nduk. Yuk sini sayang tanduk. Monggo Mas Adi dikasih ada Tetesing Tresno. RLS Production. Hey ha. Hey ya, ayo. Sinangan onone
Tetes sing tresno sampun Nggih, katuran. sampun nggih Pak nggih. Sampun lunas permintaan nggih. Tadi Oh. ada apa lagi manis? Ada manis. Nggih, manis sing durung ya. Yo, bagiane anu de sapa ya lali aku. Uma. Uma ndi? Ayo, Mas Om. ini sayang Uma. Nah, manis-manis Dek, diaturi ya sayang ya. Permintaan saking Mbak Kakung yang depan, matur suwun bunga-bunga sosialnya Mbah. Nggih, Mbak. Yuk, semoga dikasih bersama dia jeng. Malah kawul. Ya. Monggo. Joget ta. Tabungane koyo barungan gaginan cepet ta. Piye? Tabungane koyo barungan. Ora barongan iki. Apa? Ledek ketek. Iya wis gaginan piye? Nek joget ledek ketek piye? Toni se no. Iya, contohnya, Bu. Contohnya se. Contohnya se, Bu. Ayo Ganti, ganti, Bu. ganti. Contohnya se. Ayo, Bu. Ah, ngene iki sapa ora? Ledek ketek ngene iki kuwe aja. Gorene mikir coplose. Ayo, Del. Ayo Del. Monggo. Ah, nek ngene iki yo mbok-mbokane kingkong, Bu. Oh, kingkong persis ya Allah ya Gusti amit-amit jabang bayi. Monggo, gang sarewu. Monggo, mbok-mbokan kingkong monggo. Hop. Warani wong atik mbok-mbokan kingkong. Lah piye? Iki ora mbok-mbokan kingkong. Lah apa? Mbok-mbokan semut. Kok semut kok cilik kingkong Kan gede. aku kuru cilik. Oh, kurukan daging. Ya Mas Sikat ya. Mas Ari. Wis sampe dikebuk langsung sedelo sampe brojol lah. Ayo guys, kan wis dibentuk lho. Ning weteng wis dibentuk. Hei. Manis dek kowe
Kliwon. Oke. Sampun nggih Mas nggih. Aku lagu lagi. Soalnya sini Pati sini tuh perjalanannya jauh ya Mas ya. Ngapunten ya. Iya, yang penting dituruti 3 lagu lagi ya. Badhe niku sampun nggih. Yo, monggo Puja Nise. Kapita. Vita. Ayo sini sayang Devita ya. Nyawer sementing sopan ya Mas ya. Oke. Slow, Pak, slow. Ojo ditemek-temek cek Kris kabeh iki Mas yo. Demek-demek lah iku. Piye sayang? Ndoke ancene mentah mbok pecahno kowe ngono guys. Yo, monggo goyang kembali diajeng Vita Permata Puja Nise. Apa get-gete wong lecah aja. Vita Wahyu Manggolo. Jos do.
Gusti Putri ya indah ya. Nggih. Satu buah tembaknya apa ini tadi? Tambal ban. Tambal ban. Yo. Nyambul. Nambal Mbak bol. Gimbul, sing durung nyanyi ya. Ya, Dek Tiara sikat kembali ada tambal ban ya sayang ya. Yang terakhir kalinya ada Mbak Indah Kalola, ada tanda merah Karong Ranti Gusti Putri Anjas Moro dados. Yuk semoga Mas dikasih tambal ban buntet dados. Sini sayang. Sul. Sul. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan.
pernikahan yang terakhir kali diaturi wonten tembangipun tanda merah. Dados Mas Ari karo Ranti Gusti Putri bariki palenggane ditata ya sayang ya. Nggih, Mbak. Ya, wis. Sajane iki mau, Nduk. Pripun? Kudune sing dilipur ning kene ya, Nak ya. Nggih jane, Mbak. Lah Gusti Putri dandan-dandan ae ya, Nduk. Wong perawan yang ngono kuwi ya. Nak, ya. Perawan dandane suwi. Nggih, yo. Monggo dikasih tembangipun wonten Tanda merah. Merah. Yo, dados. Iya, Mas Ari, sikat dong. Monggo Ndara. Berkerut keningku melihat tanda merah, nampak di lehermu nyata bekas kecupan, kecupan mesra entah dari siapa. Tanda merah itu oh membakar hatiku, bekas bibir itu membuatku bertanya, apakah engkau mengkhianati cinta? Sawer yo. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan siapa? Adakah orang lain
rasane ket mau bareng guru ate mbok kei sak ceritan bareng ya Mas. Iya semro saiki aneh-aneh kok. Heeh ya. Napa Ndara? Anu tikus kejebur sumur Ndara. Lagi ngono. Ngono barang kok iso. Mas aku suaraku yo gak ngono. Aku gak ngono lho Mas. Aku mau ngono lho Mas. Kurang lembut. Ndara. Lah sing bodine cilik nyuara ngono pantes Ndara. Lah gandeng sing nyuara aku kaya gombor, ibaratnya wis oblok-oblok Ndara ya. Wayute wis oblok-oblok dadi bengoke ora iso banter Ndara. Menika leres Gus kala tikus kecepet barang apa ya Mas? Wong tak jloki meteng ngono mana. Muangkel wonge. Gojek Gusti Tri. Kersane kok ngentut barang aku gak ngerti terus bar tak tokno mang kok iso. Wah, ndak nggih ta Gusti Putri. Kek panjenengan menika mbok rumah sakit kula lho, Ndara. Aku ora tau kok ngomong. Jujur, Yen kondo iki sing raso ora tau ngapusi kok ya. langsung blak-blakan Ndara. Wah, Apa dadak ngapusi? biasane nek Gusti Putri sanjang mekaten ngeten iki nyuwun anu dipiteki napa pripun? Ora, kok jaluk pipit ya. Kok ndak lagu-lagune iki wis bar lho wong iki piye ngantuk tak turu lah caca. Piye wis bar Mas kok dagelan ya iki lakon nggih. Romo. Orang arah tak tiba, soalnya wong tua kok udah stroke to Ro. Kaya rasa. Napa? Pripun sajane pripun? Lho, lagi niki bobote 17 kilo. Lho, kula nang kula niku angkat junjung gabah rek kok iso. Napa Gus? Senajan bobotku enteng 17 kilo. Neng aku duwe simpenan. Simpenan apa? Welut ajaib. Welut ajaib niku nek dalu kloget-kloget napa nek siang kloget-kloget? Oh, kari ndelok. Mari delok pripun? Nah, ketemu wong ayu yo kloget-kloget. Lah nek ketemu elek kados kula. Melengkur. Lah kok iso? Kula niku pinter bab mlengkuwer niku. Lho, Mulane peteng-peteng kuwi awas ngegondas. Welut ana matane. ah nggih. Sebabnya kok galak nganti duwe anak anggas moro. Alah, niki larene jenengan putrane jenengan. Lah kok adoh putrine jenengan menika sae. Gedhe dhuwur ayu lah bapake lho kaya oli ngene lho. Lho, biyen aku dadi wong ganteng. Ganteng napa? Tuwekan nggih blobor ngeten iki. Aryo jejetan. Oh ngaten to Ndara nggih. Pangapunten Gusti Ndara Kakung, Gojek sawetawis menika. Lah, alah daginge iki ning ndi lho ya. Jam sekawan Gus Ndara. Nggih, monggo ngestaken dawuh. Ayo, Nduk. Sesuk wayahe jarum ayo. Ayo tak padeni ya. Sapa iki? Jas. Ki paling dawuh apa? Sausé dalem kematian tak tinggalake mojo-mojo main piye kahanane Kahanan wonten ing kepatihan mriku adem ayo tentrem boten wonten menapa-napa ro. syukur yen pancen kaya ngono mergo mojo-mojo main kuwi geger ana perang iki Coba-coba gigir. yo Perkawis nopo ki Romo? ora yo pengamuke Adipati Blambangan menak kepengin nyayunake Yah Ayu Subo Siti
Takoni. Kula. Karepe apa? Ah, ngaten iki napa iki? Kerisik sedulur. Sapa jenenge? Namiku Damar. Sapa? Damar. Ah, aku ra krungu balenono. Damar. Sapa-sapa ra krungu. Damar. Yang ngono wis tau ngaku. Aku ada. Kami mau ngomongane. Putranipun Gusti. Pajun pantas. Anjas. Jas. Dhisik ta. Jas. Anjas moro. Jas, Badhe jas. padus pedamelan. Oh, golek gawe ya. Anjas moro. Jas. Kuwi gampang. Anjas moro. Aduh sakit apa sakit. Aduh aku dicewek sakit. Takon kok remet-remetan tangan. Lah pripun wis ramukat ya mboten napa-napa. Ora kena kaya ngono. Ayo, Gugu. Iki. Romo sing ganti nakon. Ngaten ki Romo. Rasa dilirik. Ah nggih mboten. Iki rada. Ki Romo ki. Jenengmu sapa? Gus. Jenengmu kowe bocah sapa lho? Isih duwe wong tuwa apa ora? Wong tuamu loro isih. Iya, jenengmu sapa? Jenengmu? Ate Romo napa? Ora usah diganggu. Nggih. Sapa jenengmu? Damar ulama. Ora takon kowe aku. Sapa jenengmu? Damar Wulan. Marang bocah sapa ngendi? Saking dusun Kalwombo. Anake sapa? Anakipun Buyung Paluku. Wong tuamu lanang. Ngendikanipun Buyung, "Ih, menika bapak kula Patih Maudoro." Sapa? Bapak Patih Maudoro. Patih Maudoro. Ya. Banjur karepmu Kula badhe padus pedamelan Ndoro Patih. golek perdamelan ana ing dalem kepatihan ora ana pegawean kanggo kowe ndang balik. Ayo, banyu. Mboten napa-napa menawi mboten Ndoro Patih. Kakak Damar lah. Sampeyan ngendi kakak? Kula jiwang Sutondoro. Kok dadak susu bali kakak? Ngendikanipun Ndoro Patih sampun mboten wonten pedamelan kepatihan. Ono kakak Damar. Ning arep aku rak seneng. Kalau mulai kepatihan iku kan bagian kanggo sampeyan. Aku sing bakal ngomong sampeyan kakak. Menapa saestu sumaringan? Temono ya kakak. Nyuwun sewu saderengipun Romo. Darbe atur apa? Langkung prayogi switanipun Damar Wulan nika dipun tampi. Ora ana pegawean kanggo jaman iki. Wonten Romo. Pegawean apa, Jas? Wonten ing kepatihan mriku dereng wonten prajurit ingkang jadi regol. Langkung prayogi Kakang Damar Wulan menika switanipun dipun tampi dados prajurit jadi regol Romo. Jaga wedok. Iki Ini. Bejo kowe. Isih ana pegawean kanggo kowe. Jaga regol. Kowe ngerti carane jaga regol? Matur nuwun babar pesen dereng mangertos Ndoro Patih. Njogo keselamatan keluargaku. Pisan kaping pindho marang sapa wae kang arep mlebu ing dalem kepatihan ora nganggo tapak asmane patih lu genden balekake. Ayo Sedaya dawuh Tindak. panjenengan sampun terwocok tangis. jangan lan patih mau. Aku kok ora percaya mergo patih mau doro kuwi sedulurku